iki saka sapa meneh kok wadahe kok apik iki? Wadahe kok lek apik saka sapa iki? Yo saka Deni Caknan Robela. Yo kok dari bocah kok do pinter-pinter ngene iki karo mbokne. Yo alah pintere yo alah. Lho ngirimi mbokne iki. Malah pintere. Yo suwun yo Le, suwun yo Nduk. Yo sehat panjang umur, maaf lahir batin wong tua akeh salah yo Le. Yo bocah kok pintere kaya ngene. Mbokne dikirimi ngene iki barang lho apike. Yo hal.